Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu pecah genti leganing ati ubar. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlunga saka ngarep aku. Antasena! Ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Ngejluk lemah ping 3. Bengi iki kaya aku sing tekaning mati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sinamu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha pecah siramu pecah genti leganing ati ubar. Didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning mati. Pedhot sirahmu, ha? Ngapa? Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi gong aja kuwatir. Nah, aku tau tate tok omong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika pundha mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi gong aja kuwatir. Nah. Tasena! Mau janjine piye? Ngejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki gede-gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane sisan? Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ki serius? Iya. Tenan. Lihat ndi? Lagene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Lah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis.
Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu yo. Nek wis klebu awak aku mesti dadi ampuh. Ngah wis lah modar. Omong wae malah pidato. Tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena, ketak ndasmu. Ora takoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Cambo samya medalilir tatrit wileting kota dan nyangkung mangundang niti benjang sangaci micil latinya ngetali wuwus dosang konto wastrat mojo long lalu mangulati surya mangrang sang wayah Bumya Samara Waryanto. Rama Kyai. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antareja Cemadung dawuh. Ana dawuhmu apa, Pak? Ngawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatot. Antareja Antasena. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Eyangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro. Bisane Waluya Nirmala Temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen to ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong. Nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku. Ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang endi? Yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong. Kaya aja nganti wegah. Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antareja lan Antasena. Gunjang kanjing langit kelap-lapat onir kincanging
Lir kincang risang mawe gandrung. Wis Pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersane Bapak. Kang aja nganti kesuwen. Ayo. Bagong digoleki. Kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib bilani Kang. Iya, Dimas. Yat langening kalangan aku. Ora lidok ujare wong daplok. Durna nang ndi papan anggering gleleng, anggering gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal. Mesti nggawa Kurawa. Nek ora nggawa Kurawa, Durna wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak. Kurawa dampyak goleki aku. Aku ki pinter ndelik wong aku iki copet kok. Dadi bingung Urataya, aduh kebingungan goleki aku. Ning suwe mesti kecekel iki. Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih. Ha kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan. Piyayi nek ora iso digugu. Seprene kok ora ana kemliwure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca. Nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah aku. Wong Kurawa ki wong licik. Kurawa ki wong akal ukile wis ketok. Mesti nek mungsuh Ijen kalah karo aku terus ngeroyo, wanine ngeroyo. Lah nek dikeroyo ya kalah. Nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar. Nek ora goleki Ndara pun suwe. Ayo sawetara. Kok ora dehem ora watuk. Ora lara kon watuk. Pun ngertos lek kula omong. Wis. Terus keputusane? Keputusane sapa? Keputusan sampean bilani kula mboten? Gong. Non. Aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono uga aku, Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning Kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo Kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Pancen nika pun do mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mung mendorong tak iki piye iki?
Aku ya kon ngewangi Gong aja kuwatir. Nah. Pun nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil ampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani, kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya aku. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Nah, iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ono sampe bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketundha Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rido mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit Gong maguru gongso tetek kaya butula pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggone. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gesa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basanan ning kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kok ki ana omong sing tanpa guna. Kowe apa Kartos Lebor kuwi sing maju? Kartomarmo Kartos Lebor dengkulmu mlocot. Heeh, Kartomarmo sing maju. Kowe aku ya wani, Kartomarmo aku ya turah wani. Aja kemeng Kartomarmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Mo Kartomarmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho,
Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah. Didelok lho malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning mati. Pedhot sirahmu, Hah? pedhot gulumu. Wah, gimer sinamu tak nggo gatheng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora men kowe mo. Patih tuwek iki cecek yuntune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Semah tak petok. Modare, wedan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remok. Ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senegro iki nglocop bathuke iki. Ki wis gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iki. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ra iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Lihat ndi? Lah kene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh.
Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gek wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelap baton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Gono wis. Sampe teng ndi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ra iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur. Nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora au gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Miki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Oh, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mringis metu ngolah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antas. Wah, ya apik nek mabur bangane ra ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klintring kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramarta, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsa aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramu nyah.
sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo, pecah siramu kowe. Nya tumban. Nya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo sae taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Nang entek baterane colokan listrik murip menah, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu. Nya. Ya iki ora muni gamelan. Ngopo dak-dak. Pecah siramu. Wale Ning. Pecah siramu. Nya. Ah ngono. Hot. Hut. Wah. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Ya. Gledhek dasmu wis maput ora. Pelekke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarma Kurawarmane Robakaya amuk legane ati muka. Sapa kowe? Arku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar tadi denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra Dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nang bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau kapane? Proyok Gunjang Kanjeng pamit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawet gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lho Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, Ndrai dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh.
Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani mula pusaka kae murup. Terus Ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. engko nek mati Ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oke, ayo gawa pusaka suntan aku ora wedi legane atiku, Mas. Pandhita kang minarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh, lele. Entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak arek para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tandangana Kyai Cundamane. Kowe sing wong jireh penembandurna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundamane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nambani Kyai Cundamane? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamane semono uga. Tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamane ilang dayane. Kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kokean gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung Wisra katite merut layut sagung Praratu. Kula nuwun mapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa Penemban. Mestinipun Bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan.
Nanging sabab menapa panjenenganipun Bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng Bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng Bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadhahi niat wantun kaliyan Bapa Penemban Durna. Oh inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka Anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat Kanggur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun Dewa Asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho. Dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gondok bleguduk soal gembol suara nanti awala. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Hyang Jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit nggih kula ke Bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong, nggih. Ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya ning Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Soalnya iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Wo iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Rama Kyai, mbuh. Dimas Antasena, ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.
Nyira. Nyuwun pamit. Sritina ning pasewakan ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat pate sawetara nggonmu ngadhep prayogakna nggonmu ngabiyantara ning ngarsaning ingsun pate Sambega kawula nunu ninggi Kanjeng Sinuwun sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Gudakesa namung kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan namung ngandadosaken kakyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mate Sambega nyatanipun dinten sakmangke menika dinten sanes pasewakan ingkang sapunika dipun wontenaken wonten negari ing Pura Kencana nanging sabab menapa tire paduka nglempaken sangganing para nayaka Punggawa tuwin ingkang abdi ing kepatihan menawi dipun keparengaken kula badhe cemadung dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pura Kencana inggih menika Prabu Gudakesa pate wonten timbalan jroning pepanggihan iki panjenengan ingsun ora menggali babagan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Gudakesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ning Taman Negara ing Pura Kencana akeh para abdi malah akeh sangganing para nayaka Punggawa ing padha mbutekake yen to jroning Taman Sari Negara ing Pura Kencana mau tuwuh wujuding weksa ing winastan Jati Wasesa malah wis katon ngembang ambabar gondo arum nanging eloke lamun ana swijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan Punggawa ingkang kepi-kepi lan kepingin amethik kembang mau dumadakan wit Jati Wasesa ing mapan ning Pura Kencana mau tumuli ilang dikedhepake mula nalika semono panjenengan ingsun mbuktekake dhewe kaya ngapa ta wujude kembang Jati Wasesa ing mapan ning telenging Pura Kencana lah kok jebul saksuwene aku nyumurupi marang tetukulan kembang-kembang sakwernaning kembang ingkang ana ing Projeng Pura Kencana endahe ora kaya yen to aku nyawang marang kembang Jati Wasesa nanging kaya ngapa bareng panjenengan ingsun kepengin methik wujuding kembang mau tumuli wit Jati Wasesa ing mapan ning telenging taman muspra tanpa lare mula pate kumacelu kaslak nataling penggalih ingsun bisa duweni marang Sekar Jati Wasesa mau dina samengko sira patih ndak utus nun inggih golek wong kang limpat golek wong kang sekti golek wong kang digdaya sapa ingkang bisa methik Sekar Jati Wasesa mapan wonten telenging Taman Negara ing Pura Kencana mesti bakal sun ganjar ing sakmurwat yen perlu nyuwun apa bakal tak udaneni Pati Sambega Panutyaya tama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Prastoda paduka Gusti kula ingkang Prabu Gudakesa dinten samangke kula nyuwun pamit madal maselan lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing Pura Kencana ora tak wangeni wektu nanging tak keparengake sak prayogane nggo meninggal Projeng Pura Kencana nganti entuk wong kang limpat panggraitane lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang
supaya bisa methik Sekar Jatiwasi ngemapan ana ing telenging Taman Pura Kencana. Nok-nok ngestaken dawuh. Nanging ati nyuwun pamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati sambeka. Muni ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sinuwun. Ngletak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung gareng. Shift malam. Lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki. Anu Petruk karo Bagong ndereke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo, bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangkedempel ngasta Kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Abimanyu wonten dawuh ndotong-ndotong kembang piye kuwi menika Sekar Jatiwasesa Koko Prabu lah dal entuk gawe kok inggih pikantuk lah mara coba dienggo tamba utawa dadi slana waliyaning Kyai Semar Badranaya kula pasrah dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndarawati mara coba kaya ngapa. Sekar tak ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing angganing Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenenge kluweh aku ya wis ora embuh iki Reng nangis kok ngirama Pak warasa Pak among Sulamrata aja keperat endi jenenge Abimanyu ku karepe Dik. Bagus ning jebul batu-batu, kowe licik, kowe maling keparat kowe. Didhawuhi supaya methek Sekar Jatiwasesa bareng seluwuk pethek. Ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudakesa. Nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi? Ayo tak jaluk ora tawanake tak gawe sungsang bawana balik. Amuk.
Iki sapa iki Gagah Pideksa? Kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara, Wong tuane Abimanyu. ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atase anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jati wis ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Bapak loro karang kadempel ketekan wong wedok ampuhe ra jamak-jamak. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayu ning didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Werkudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok nendang iki jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora monggo nendang kok dipaske ayo ora apa-apa. Kentul nang kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu ora caturan. Kuwi yo apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang arep musuh apa wedoke. Wani apa? Sing tak wedeni apamu? Iki kata dian kanton kaca. Iki kata. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Apa dadi presani Ndara? Pun ketemu, wis mung suwe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, lara niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Liwadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo, engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah embuh nek nggonmu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya terus embuh ora aturan. Senengane omongane mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mang wungu. Nek ora wong tuwa tak buandem glugu tenan. Juga apik-apik kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras. Gilani ana wong kok kaya bulus. Arep bulus ning aku cinta padamu. Arep bulus ning aku cinta padamu. Tobat iki sapa lho iki sapa? Ah kowe iki
Mbuh tresnaku karo kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to Kanastren. Kowe aja ninggal aku Kanastren. Patihku Sirna Mergalayu Nalendra ing Pura Kencana Prabu Gudha Kesa ayo bela leganing atiku. Ridung ngawur-awur-urahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Nalendra ireng cemani sapa? Lho. Kowe urung tau tepung karo aku to? Aku urung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra ing Pura Kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patihku Sirna Mergalayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok ki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumpeh kowe iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondhangake wenang garwa widodari kurang sekethi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka? Kok le kebangetan banget to kowe. Kok lunga saka kraton nampi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono. Ayo Yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu nuninggi ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Mlumpuk ning Karang Kadempel nanging kersi ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye? Aku ora iso nemokake nek aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar. Pusaka telu ning Karang Kadempel. Kadempel. Lho, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukalima.